15 dugi sakniki kula gadah putra sekawan kang nomor 3 nggih menika kembar sampun sekolah wonten SD 3 Kemiri Ombo kelas 6. Dene bantuan PKH menika kula ginakaken damel bantu damel kebutuhan lare kados damel tumbas sepatu, tumbas baju seragam, tumbas buku lan sak pitulungipun. Dene kegiatan kula sehari-hari nggih menika wonten ing kono bantu tiang jaler kados babat, mungsung lemi, kadang nanem lombok, kadang tok kacang. Ampun pun salat zuhur rutin marai ngaos lari-lari. Ya, alhamdulillah jumlah lari ini pun lumayan kathah sekitar 25. Kula badhe ngucapaken matur suwun dhumateng PKH inggih dhumateng Pak Jokowi ingkang sampun maringi bantuan. Mugi-mugi bantuan niku berkah di dunia wal akhirah. Matur nuwun PKH, matur nuwun Pak Jokowi.